Bas, aku di dagangan iki. Apa iki dagangane? Roda 4. Mau nih, mau wis iki jeneng. Pemakaian ibu-ibu. Gelem ora? Murah regane. Loh, tenang ambek aku pre yo kaya biasane ngono kae to. Kaya ora kenal aku. Iya apa regane murah ya wis. Kok rene ora apa-apa. Tenan yo. Tak bele wong sing duwe. Ora wong regane wis standare penjual wis rene. Tak bele sik yo. Hmm. Wis gek ndang OTW rene. Gelem bos e. Tenan iki. Ndang OTW banter ya. Bos, gapura? Iya. Piye lek ngomong ning bos e iki, heh? Duh lemes aku. Komplit lagi, Bos. Gapura? Piye iki? Wis kono rene. Oke, Bos. Ini barangnya. Iki. Matamu ya barang liar pe kok kakane kancane iki, he? Iki mbok Aku gawe anakmu biyen. iki, he? Iki mbok gawe anakmu iki. Ora ngono, bocah melek omong kaya yo omarai. Aku wis percaya ngene. Barang kok kene sing duwe kowe. Tibake. Apik lho, lengkap iki, Bos. Ya pantas iki sing gawe kowe iki. Wis gawe dhewe. Dito iki sing gawe dhewe.